Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh liman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya tinarbuka dumateng kersa dalem Gusti nggih mbok menawi anggenipun nglampahi gesang setya ing ngarsa dalem Gusti menika boten sedaya sampun saged kula panjenengan pahami. Kadangkala bangun iman kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti kanthi sumindhe pasrah sumarah ing ngarsa dalem tanda kutip kaya gambling. Anggenipun kula panjenengan pitados boten sedaya ingkang kula panjenengan pitados menika sampun kula panjenengan mangertosi. Wonten misteri-misteri ingkang dereng kula panjenengan pahami ning awake dhewe kudu tetep setya ing kapitadosan. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring katerangan ingkang ruwah kados pundi panjenengane rawuh ing alam donya kautus dening Allah yang Rama asung gesang tumrap tiang-tiang sing pracaya marang panjenengane. Tentu menika boten gampil menapa ingkang dados misi Gusti Yesus awit saperangan tiang-tiang Yahudi menika sampun gadah kapitadosan. Menapa malih kapitadosan sing sampun kina. Injih menika adat kebiasaan sing sampun diwarisake dening para leluhur lan hukum Taurat ingkang sampun dipun gegesang wonten ing agami Yahudi. Sing tumraping Gusti Yesus anggenipun ngayati lan gegesang hukum Taurat menika boten pas utawi boten trep kalian menapa sing dadi kersanipun Allah. Nah menika salah setunggal tantangan kados pundi bangun kapitadosan menika nggih tinarbuka estu dumateng Allah dumateng Gusti Yesus lan ngupadi nglarasaken gesang lan menapa kemawon ingkang dados kebiasaan tanda kutip cekelane awake dhewe sadurunge dipun larasaken, leresaken lan lurusaken kalian menapa ingkang dados kersa dalem Gusti. Nah ing mangsa prapaskah menika tentu dados wekdal mirunggan anggenipun kula panjenengan kelimbang diri supados sansaya dangu kula panjenengan nggih sansaya saged masrahaken diri kula panjenengan sawetahipun dumateng Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab gangsal ayat 17 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong Yahudi mangkene, "Ramaku tansah makarya nganti tekan seprene, semono uga Aku." Marga saka iku wong-wong Yahudi saya ngangsek anggone arep nyedani Gusti, marga Gusti ora mung nyuwak angger Sabat, nanging uga nyebut Gusti Allah iku Rama dalem.
lan nyamekaken slira dalem karo Gusti Allah. Gusti Yesus nuli paring wangsulan, Hyang Putra ora saged nindakake apa-apa saka panguasane piyambak, saumpama ora priksa anggene Hyang Rama makarya. Awit apa sing katindakake Hyang Rama ya ditindakake Hyang Putra. Awit Hyang Rama tresna marang Hyang Putra lan nedahake kabeh kang katindakake marang Hyang Putra. Malah Hyang Rama isih bakal maringake priksa pakaryan sing luwih agung supaya kowe padha gumun. Awit kaya dene Hyang Rama nangekake lan nguripake wong-wong mati, mangkono uga Hyang Putra ya nguripake sapa sing dikersakake. Hyang Rama ora ngadili sapa-sapa. Kabeh panguwasa pangadilan wis kapasrahake sakwutuhe marang Hyang Putra, supaya kabeh wong ngurmatana Hyang Putra kaya dene anggone padha ngurmati Hyang Rama. Sing sapa ora ngurmati Hyang Putra ya ora ngurmati Hyang Rama sing ngutus Hyang Putra. Aku kandha sakbenere, sing sapa ngrungokake sabdaku lan ngandel marang panjenengane kang ngutus aku, nampa urip langgeng lan ora bakal dihukum, awit wis pindah saka pati marang urip. Aku kandha bakal tekan titi mangsane, malah saiki iki wis tekan. Wong-wong mati bakal ngrungu swantene Putraning Allah, lan sing sapa ngrungu bakal urip. Awit kaya dene Rama nguasani gesang dalem piyambak, mangkono uga Hyang Putra marga saka nugraha dalem Hyang Rama. Lan Hyang Putra wis diparingi panguwasaning pangadilan, jalaran panjenengane iku Putraning manungsa. Kowe aja gumun ing bab iki, awit bakal tekan titi mangsane kabeh wong sing wis ana ing kubur bakal ngrungu swantene Hyang Putra lan bakal metu. Sing tumindak becik bakal tangi urip langgeng, dene sing tumindak ala bakal tangi nanging kaukum. Aku ora bisa nindakake apa-apa manut karepku dhewe. Aku ngadili miturut apa sing dak rungu, lan pancasanku iku adil. Awit aku ora mburu karepku dhewe, nanging mung ngestokake kersane kang ngutus aku. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring katerangan ingkang ruwa menggaing relasi antawisipun Gusti Yesus Putraning manungsa kalian Allah ingkang kasebut Hyang Rama. Lan menika temtu ndadosaken geger, awit menapa ing wiwitaning Injil kala wau saperangan tiyang Yahudi sampun nggadahi niat badhe nyedani Gusti, awit Gusti sampun nerak angger-anggering Sabat. Menika nggih tantangan nggih tumraping gesang pasrawungan. Kadangkala awake dhewe ya wis nduweni kebiasaan-kebiasaan wonten ing pasamuan kemawon. Kadangkala kebiasaane sing sepuh karo sing enom karo sing bocah-bocah wis beda. Ana ing jero gereja pas misa, kebiasaan sing sepuh menika lirawuh gasik umpamane, terus rosario, terus sembayang. Ning sing enom kebiasaane ya beda. Lirawuh ning gereja kuwi mepet, mergane mbok menawa isih sibuk isih nyiapke werna-werna, saengga lajeng mlebet gereja menika ngepres wektale. Terus nang jero gereja ora sembayang, kebiasaane ya niliki HP, buka HP. Mergo apa? Modele digital. Teks misane nang nggon HP, teks doane nang nggon HP. Beda karo simbah-simbah sing wis apal di luar kepala dadi ora buka HP. Sing bocah-bocah beda meneh. Anggenipun mlebet gereja ya gumantung tiyang sepuhe. Nek tiyang sepuhe telat, ya bocah-bocahe melu telat. Yen tiyang sepuhe sregep, ya bocah-bocahe melu sregep. Mergo isih nunut tiyang sepuh.
Ning wonten ing jero gereja naminipun bocah-bocah ya beda karo sing sepuh, beda karo sing enom. Bocah-bocah senengane sih dolanan, pelayon, mlaku rono, mlaku rene. Menika kebiasaan sing benten yen terus digathukke kadangkala agawe benturan. Gusti Yesus sajatosipun boten ngersakake benturan kalian tiang-tiang Parisi utawi tiang Yahudi saperangan ingkang nganggep utawi nyawang Gusti Yesus nerak anggering Sabat. Awit Gusti Yesus sampun paring katerangan lan penjelasan ngopo kok tanda kutip nerak anggering Sabat. Kados umpamane pas paring kasarasan dumateng tiyang sing astane tikle, Gusti paring katerangan luwih becik gawe dosa apa gawe slamet ana ing dina Sabat. Menika lak temtu kawicaksanan ingkang dipun kersakaken Gusti rikala wonten angger-angger. Kawicaksanan tumraping kawilujengan menika estu ingkang utami keselamatan jiwa-jiwa. Mugi-mugi wonten ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan nggih estu sansaya nggadahi kawicaksanan lan anggenipun bangun iman nggih tansaya saged setya boten namung mirengaken ning ya ngestokaken sedaya sabdaning Gusti supados kepareng nampi gesang langgeng. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.